lemari koyo gapura, Mas. Apa kuwi kok gapura iki? Gede, Mas. Oh, yo Lemarine. Lah wis sak depone wong e luwih gedhe lemarine. Komplit karo enek meja riase tengahe, Mas. Wah enek toilet-toilete bae. Toilete yo enek lacine ngene iki, guys, sliding, isore yo enek ruangane. Heeh. Iki pintune sliding, Mas, iki, Mas. Oh pintune sliding. Pintu sliding, Mas, iki lho. Lho, iki gantung, iki enek yo gantung. Ya toh. Heeh. Terus sebelah kene ini enek sing sasapane barang, Mas, ya. Oh enek sap-sapane engko sing sebelah kono. Sasape barang. Iki lacine 1, 2, 3, 4. Mending ya. Kuwi ukuran piro kuwi ukuran? Ukurane iki jumbo, Mas. Ukurane iki lho, iki sak meter 80, Mas iki. Oh sak meter 80. Sak meter 80 dhuwure iki 2 meter, Mas. Wah, yes kok gapura tenan iki. Gapura tenan misal wis enek rodone tapi. Kuwi regane piro? 4.500.000. 4.500.000. Oleh lemari kayak gapura, enek meja riase. Ya mending tenan lho lemarine. Ini iki yo bayare kok COD, Mas. Gratis ongkir apa ora kuwi? Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah bayar COD setelah barang sampai lho, ya toh. Cocok. Cara pesene piye? Aku pengen iki. Pesen wis golekno bio profil nang Handy Medium Furniture, ora nomor WA tutulen aku sing bales. Wah, admine kowe. Ini aku sendiri, ya toh, wis gampang toh. Wis nek sing pengen ngene iki ndang di order wae. Terima kasih banyak, matur sembah nuwun.